Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadiya wa ala kulliyatin sholihah. Billahi ta'ala wa rahmatihi wa bishafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qawli hajatina hadhihi jamaah min hawajid dunya wal akhirah. Syai'ulillahi lahum maulana al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah ala nikmatillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Masyaallah ulama al-mahizah wa masyaallah ulama dan masyaallah qur'an para ustaz ustazah ingkang terhormati Jamiah Nahdlatul Ulama sa pengurusi Ansor Pakaian Satpamangkawati ingkang kita banggakan dan ingkang kita nantikan pengorbanan serta perjuangan hadiah-hadiah ingkang kahormati lan kita sayangi. Besarangan monggo sareng-sareng tansah menjuangkan tujuan bersyukur kita kenakan masanipun Gusti ingkang Hikmatul ingkang tasih keparing rahmat lan nikmati sehingga wonten kesempatan dalu niki kita sedaya saged sami rawuh saged manunggal wonten ing majelis majelis muharraman utawa suronan. Mugi-mugi akhiripun kita budal saking karepipun piyambak menuju majelis niki
Menjadi pas dalam Jumat wonten sing sampun awon akan suruh nanti utawa pas dalam ini wonten nopo mugi-mugi langkah demi langkah kita saged dintang itu Gusti Allah dados amalan sholihan kaulan Allah amin Allahumma. Salawat salam mugi-mugi katuraken kepada junjungan kita Nabi akhir zaman Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi ingkang dadi nyapaati dadi nulungi dhateng umate lan mugi-mugi akhiripun kita mangkepal wonten majelis kalaben dados wong seneng dhateng Kanjeng Nabi ingkang mangke saged bareng-bareng mlebet swarganipun Allah bareng karo Kanjeng Nabi. Allahumma ya Rabbal kawet disapi senenge mah tasih karo telas mugi kula persilakan ingkang sampun boten betah niki monggo wangsul boten astu matur nuwun dhateng panitia Kangmas Ikrimah Margowoso ingkang sampun ngawunaken peringatan Muharram Suronan kanthi sangat sederhana sekali tapi juga makna. Wau sampun kita bersami sareng-sareng jadi perwakilan nopo sedaya masyarakat Margowoso iki sak manten niku. Perwakilan iki mosok Abu Yoso kok kena titik nono wong 200. Ya Allah. Apa sampe penceramah itu ora kondang sehingga ora penasaran. Ngapunten Bu nggih. Saestu saking panitia niku sampun berusaha sampun aturaken kalih Kanjeng Yoso mengingat jadwal kiai-kiai sing asli ini Padang. Akhirnya kiai sing asli boten saged rawuh mriki sing teko kiai foto kopi. Kiai foto kopi kuwi boten seutuhe. Boten tetes napa sing penting kita sedaya hatur mriki muga-muga saged diitung dening Gusti Allah wong sing tidak akan lakoni perkara ingkang sae menggah dawuhipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim ingkang muni ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Ora usah muni apa, ora sampeyan aja dipaksa. Aja dipaksa. Ya ora bulan. Man 'amila sholihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ingkang cara-carane sing sapane wong nindakaken kesaenan duka tiyang jalan duka tiyang estri sedangkan ia beriman. Sampeyan sampun ngawontenaken santunan yatim piatu memberikan
donasi kenai rezeki kubahan jejan bocah yatim piatu niku termasuk perbuatan ingkang sae menggayipun Gusti. Falaku iyanahu besok ora besok jenengan aja khawatir mone sedekah karo yatim piatu sing maune cukup minimal 5.000 saiki mudah 10. Ya. Falalu yang tahu mongko Gusti Allah bakal paling hidup dan kehidupan karo wong sing lakoni kesaenan diparingi hidup dan kehidupan ingkang sae monggaipun Allah Ta'ala Allahumma. Jadi hidup ingkang sae monggaipun Gusti Allah karo hidup yang baik monggaipun manusa beda Pak. Beda. Tak hidup sing sae monggaipun manusa mereka yang biasa jajan orang jajan tahu goreng maning-maning jajan tanah maning-maning jajan kebun maning-maning tuku sawah itu di mata orang banyak ialah yang sukses yang baik menggayipun menawa tapi menggayipun Gusti Allah beda maneh. Senajan gula beli jajan kebun jajan sawah tapi ketika nilai kebaikannya sangat minim bukan termasuk wong sing sae menggayipun Gusti. Dan ini muga-muga anggenipun donasi Allah tenaken muharaman suronan angsal biwales ingkang langkung sae langkung manfaat kita sedaya manfaat donya lan akhirat Allahumma. Wa anuzian lahum bi ahsani ma